Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak, aku tek keri mbak, aku nggak sih tek sampean nggak sih lo. Ki urute ngene. Oke, bolo. Oke, kita berada di kawasan kota gitu. Ini kota Cepu. Aku nih gacoan iki. Biasanya pengen malam minggu gak keturutan. Dino Selasa iki rene, guys. Aku pulaan Papasar. Mbak, Mas David nyane orang ini oh. Mas David. Nah. Sing pergan ning kene. Yo wis. Rasa dibahas. Itu kumia kok ruwet mencah. Ini saya bungkus. Jadi bungkus Mbak Yanti mau pakai level 1 petis manis ya? Berarti 2. Belum bayar. Iya, itu selesaikan dulu kamu nanti. Bungkusnya satu tok. Level 1 ya? Ya level 1. Mbak, level 1 ini berarti ada lambe. Berarti aku lo bayar di 3. Berarti 3 level 1 semua. Manis ya, Mbak? Terus yang enggak pedes 1. Berarti ya kayak bakole manis. Kalau biskuit cuma beli buat anak kecil. Ya, iya toh? Iya bener. Level 1. Terus kayak iya, Mbak. Udah keju 1 udah rasa. Iki aku ki tuku piye iki aku nek gak tau dong. Marahe anake ora melok, Mbak. Alah suto sing penting ndang tuku ngono ae. Mi bab Garam butannya 2 ya. Garam butan 1 sama udah keju 1. Totalnya 64, di sini masih 1000. Pun kondur ah, Bu. Ini makan siang. Kok seragamnya jadi. Aku bakul kerupuk, maknya. Pasar pun tiba. Pasar Merah. Terus paling kula mangkale ning SMP Sekawan, 13 ning Gapura. 50-an sama. Kowe gak ndek receh le, Nduk. Mbak lo punya receh? Ora tak gawa nek receh aki aku mang nek 200 kelinting mumbruk mang. Gak digawa gak usah cerita. Ini level 1-nya satu aja. Ndak, ora nek kene butuh. Bisa bawa? Biasanya juga bagus ya. Wis aku sadak tok nggo wong iler. Level berapa, Kak? Mbah ora urus sing penting mbok kae lapar siji apa praja kaki nek pedesen mari jedak. Level 1 ya.
Wis gandeng wong Kemenkut dadi iso barengnya ya. 11.000 Mas. Oke, bolo bayar kontan. Nanti ya Kak. Pak rumahnya mana? Omahku Juk, Pasar Merah, Joho. Karo sama es Satu Mas. es teh saja. Bawa pulang loh, Dok. Ya, jadinya 16.000. Oke, bolo receh lho. Bumi suci ambrene 50 dia awak iki. Enake ning kene ya, Ge yo. Enake dipangan ning kene. Nunggu guys, cek suwe. Sampun. Ini Mbak. Mau tanya? Sewa nasi ya? Jajan level satunya satu, ST-nya satu ya? Oke, makasih nggih. Monggo, Mbak. Mbak, pegang sedulur Mbak, aku tak syuting, Mbak. Ceklakno to. Nggih. Ya Allah, guys, itu dijian 50 tahun. Apa nek iki malam minggu yo malah 20 tahun iki. Oke, Bola, terima kasih kejuan aku ngidam aku ora ketemu gacoan. Ditunggu aja keseruan nanti malam minggu karo anak-anakku sayang. Terima kasih ya, hari ini sudah dapat mie dancuan. Oke, matur suwun. Pak. Krungu. Apa udan, Mas? Udan. Ini buka. Itu pangan. Iki mini gacoan Mas Aris pengen mie gacoan tak tukono. Wis ndang mangan. Ndang mangan deg-deg. Nganggo ku lho. Maksudnya kowe nganggo kuwi. Diudek-udek sik ora rata. Pangsite direkno ngene lho. Udek sik urung diudek iki. Itu pun yang di mana? Ning gacoan. Kowe mare ora enek ya ora tak jak le. Diudek sik. Ape dijak ning gacoan kowe malah melok selepan ya wis tak tukokno. Jajal sik. Lang, Mas. Anak siapa Andis ya? Mas Andis ya? Berkanti deh. Monggo. Enak, Man.
Iki pangsite. Enak. Rasane tak dol iki, Mang. Apa? Tak dol rasane. Untuk di piro? Saya butok. Enak. Enak ya mah. Mbak sego apa gak? Mah. Enak. Lo pangsite mangan. Bubuk ya. Enak. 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 Nanti ndak nang. Carane diudek-udek. Diawar-awar. Ini kriwu-kriwuke. Kriyu-kriyuke. Ulah dawe ini. Ulah. Bisa rindu, Mak. Oke pemirsa, tak cukupi semeneh kontene dina iki ning ndelok Mega Coama Sari yo. Wis seneng, wis dhek wis seneng tak tokokno iki. Oke, enak le. Kok ben tuku neh? Oke, bolo terima kasih. Oke pemirsa, tak cukupi semeneh kontene dina iki jere Aris enak pengen rono mangan ning nggon yo. Sok kapan-kapan yo jembe aku oke jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sakake ning YouTube banyak barokah. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.